Halo guys, assalamualaikum. Kali ini kita berpetualang beteng pendem. Wah, lep apa ya malah? Oh, lep enak ono sinyale. Ya yang marem. Peninggalan Belanda guys. Aman walong coy. Sangat tidak hormat. Tidak hormat geng. Ya lu gua ini ora ngerti. Kowe kok brene. Ki sekene iki sing gawe kayu. Nanti ora apa jeneng. Assalamualaikum. Brand ono padu. Oh, kayak gini kita jernih. Beteng pendem ini geng. Saya Quran iki muter iki. Kan kedukan iki. Dadi walate sing burung gede ku. Buku tua, burung. Burung. Timu enggak Bapang Sari Pekarang Sari sih. Bapang Sari, Bapang Sero. Beteng pendem Bapang Sari ya. Iki golek-golek persyutingan iki. Golek-golek stil. Makai. Sangat tidak hormat ya. Peninggalan Belanda. Iki tadi peninggalan Midore-dore. Purworejo. Baik. Dan areng longok ora? Pak. Ono serem. Nah, guys. Nih. Betenge pendem guys sing bawah iki. Iki tembusane ngisor kono, bengkere kan apa?